ingsun sirai kawas panci pisah lan jeneng ing wang Adong wertoman pate kengira rekalaning naga makekean kumambang katonku mawang wis nyama nampak kisih manao cikra marang risang bayu siwi
Paman Pati Arya Sengguni man ingkang putra manjar jungun. Puntur sasana kula nyadhong dawuh man Paman Sengguni. Kula nyadhong kabar man Sengkunar mlaku-mlaku turun ngatar kula nyadhong kabar. Sakala-kalake ula tesih galak omongane Dursasana man. Kula nyadhong kabar Paman. Paman Padalya Cenggune kula nyadhong kabar Paman. Wonten wigatos napa teka Paman Padalya Cenggune ngawit sangjaning Palacata Kulawa. Dipun lempakaken pepandel Cagong Kang Camya Cemewa Yayah Lopin Camudling dedalatan. Pacebanila Cangja Palacata Kulawa mapan aning madaning alun-alun negari Ngastina. Paman kula nyadhong dawuh kawula nun. Paman Sengkuni kula nyadhong dedawuh Paman. Ingkang putrapun Citaksa kula nyadhong dawuh. Timbalanipun Paman Patih Harya Sengguni kula nyadhong dawuh. Watu. Titit. Bacotno tadi titit. Titikan. Watu titikan. Paman Patih. Harya Sengguni. Ingkang putrapun Citraksi kula nyadhong dawuh man. Enggak pawartosipun. Paman ingkang putrapun Karta Dendha nyadhong dawuh. Paman adan kula ingkang putrapun Karta Marma nyadhong dawuh Paman. Dur wonten dawuh. Dur wonten dawuh. Cit. Nun. Cit. Nun. Aja kaget kowe tak awe. Pripun, Man? Saja mandhapipun Paman Patih Harya Sengguni mandhap saking negari Ngastina ngemu wigati ingkang saestu abot anggenipun badhe ngendika. Wigatine napa, Man? Iki mau geger jroning pasewakan, Dur. Lho, geger sebabe? Geger cebabe napa, Man? Praptane penemban Bisma ning negara Ngastina sajak ora trima karo aturku. Lho. Sampeyan ngaturna wonten ngersanipun Hyang Bisma. Iki mau dedreg pasewakan ngrembug babakan Kakang Durna sing wis suwe-suwi ta ning negara Ngastina. Nanging lah kok teka urung babar pisan urung ana tandange Kakang Durna ling nglabuhi negara Ngastina. Monggo Kakang Durna kuwi rak minangka nujung negara Ngastina. Pendhita Ngastina kuwi Kakang Durna sing tansah digul-gulke sing tansah disubya-subya. Nanging Kakang Durna wis diwenehi kamukten lah kok malah ngilang. Kakang Durna wis diparingi kamukten dening Kakang Adipati Destarastra. Malah sajak Kakang Durna ninggal kewajibane. Nganti dadi pasulayan antarane pamanmu Plasa Jenar karo penemban Bisma ing Ngetalkanda. Mung ngrembug babakan nggone Kakang Durna ya pamanmu Durna li arep ngedeke pertapan. Nganti nalika semana penemban Bisma tak oman-oman. Nek sejatine Begawan Bisma kuwi mung arep dedilat merga meri karo kamukten sing dirasake Kakang Durna. Nganti nalika semana kundur ning Ngetalkanda Dur. Wela. Oh, lah kewanen sampean man. Kula arani kewanen tenan man sampean man. Oh, wani kok karo penemban Bisma. Selagine Rama Prabu Destarastra kuwi mawon dereng tau tate wani nyentulani ngendikane Hyang Bisma. Lah kok sampean kok malah wani kalian Hyang Bisma niku nek miturut kula cara kula sampean kewanen. Ora wis ben. Ini nyatane arep pamanmu kewanen. Piye-piye sing dadi Nalindra iki Kakang Prabu Destarata. Sing dadi patih. Piye-piye sing dadi patih iki pamanmu Plasa Jenar.
Nadyan dikayang apa patih elek dikayang apa mesti dipercaya karo ratune. Oh, lah setan ki lah. Sampeyan mriku pancen walah menungso kok le pinter ngenggokke kasunyatan. Sampeyan pinter bolak-balikke fakta man. Kula seneng dipatih kaya sampeyan man. Wis rasa kan pangalembono. Wong sak jagat ki ngerti kondange Sengguni kaya ngapa. Mula kowe waktu dina iki aku nampa dawuh saka Prabu Destarastra. Pripun? Lamun to kowe kabeh kon goleki karo Durna ya Kakang Durna ya pamanmu Durna. Ning endi parane? Nek wis ketemu mengko supayane ditanding luwih dhisik, ditakoni karepe apa kok ora wani ngetokke lelabuhan tumrap negara Ngastina. Nek pancen sekirane mengko Kakang Durna nungkul ya wis. Budi mbok sembadani nanging yen Kakang Durna bangga kepiye carane kudu mbok rampungi dur. Nggih mangke staken dawuh. Wah, lah Bapak Durna ki pancen keliwatan makartine. Senengane mung kaya ngoten niku wis dinae kamuktan barang kok malah nglalekke karo sing maringi kamuktan. Nggih mangke staken dawuh. Apa kowe kabeh liyane Dursasana ning sing saku. Kula saku man, kula saku man, kula saku, kula saku, kula saku, kula saku man, kula saku, kula saku, kula saku, kula saku. Kula saku. Ki ana sing kengelian barangke sajak dong dipakani. Oh, kajenge. Nika rombongan sing ora tau mangkat. Ora tau ngabari kula. Monggo kula niki koordinator rombongan niku kula to, Pan. Lah iya. Ora tau menyang, ora tau ngabari, ora tau WA, ora tau kontak. Wingi sonten WA niku malah kongkonan wong ken banjeli dheke mergo ora mangkat maneh. Nek cara isin di rombongan kaya ngoten. Wis ta. Bangune budhal. Nggih. Sataman ning ndi iki? Oh, sampeyan niku goblok lho. Goblok kuwi aku mong tuwa malah to goblok-gobloke. Satama cetha melu bapakne ora usah digoleki. Oh, ya wis kana. Nek ngono kowe nembang tengara budhaling wadya. Ngestaken dawuh, Man. Nyuwun pamit matal pasilan. Ngati-ati Dur. Aja kaya bocah cilik Dur. Nggih, Man. Sang patih Kranata baris nyawiciku molong damya-damyaku mrakut lampahe binarung kropyak wadana gadhe ku melarnge pagi surake kumuro
Gangsaran ya Le, gangsaran. Oh. Di murid-murid SMA siji iki. Adalah sing wedok-wedok kuwi. Tak jiain juga. Sikilku asem. Wah!
ngombe ngelak. Ayo, udah. Jikole Kening ngalang anaklara mangkan mencara tinon lakonan surang sarate palan padang
Kasaran pajaring pertameng kono karo gembal manyar-manyar. Dok ning dukul wana alas dadi wana. Nger putraku Bratasena. Wijasena. Oh, anakku sing paling tak domo-domo, anak muridku sing paling tak tresnani. Aja kaget ya Tole, ya Nang, ya Li, ya Cabaku, Cagagah, Bayo. Pun bapa gawe ana madyaning alas Suka Panca Bratasena, aja kaget ya Bratasena. Wah. Durna bapakku iya. Ya senajan to kowe maringi sasmita karo Bratasena. Aja kaget merga Bratasena diawi ning alas Suka Panca. Tetep wae Bratasena kaget merga janur gunung Kadingaret alas Suka Panca iki dudu papaning pawiyatan. Alas iki dudu papan panggonan kanggo Durna bapakku nyuntak ngilmune Durna bapakku ana ngarsane Bratasena. Nanging ngopo Bratasena malah diawe mapan ana ing alas Suka Panca kene Durna bapakku. Purhanamu ya Bratasena. Aku ngawe kowe nang kene iki aja mbok anggap aku arep menehi ilmu karo kowe. Aja mbok anggap aku arep nganake dina ning pawiyatan. Dinaning sekolah pelajaran kuwi babar pisan ora Bratasena. Nanging sababe apa aku mbok kanthi mapan ana tengah alas Suka Panca. Kamangka iki papan ing kebawat keperintah negara Pancala, teges iki kagungane pamanku. Ya paman Drupada ing Pancala. Bratasena, Durna bapakku apa? Kuwi sing arep tak rembug, Nger. Bratasena, kuwi sing arep tak rembug. Nanging sadurunge aku ngrembug babagan kuwi tekan kono, aku arep ngomong karo kowe ya, Nger. Yo. Iki omongane Begawan Durna iki iso mbok nggo sangu selawase urip. Sesuk nek kowe wis mentas saka Begawan Durna, sesuk nek kowe wis iso golek ilmu dhewe. Iki bakal kanggo tumrap kowe lho Bratasena. Wah, dawuh apa? Kowe arep ngendika apa karo Bratasena? Gage ngendika paring dawuh. Aku ora bakal wel nyentikani dawuh Durna bapakku. Yektine ngene. Ngelmu sing wis tak maringake karo kowe wujud guna kasantikan. Aji guna kaprawiran adata sing balung luting kulit, kuwi yektine dudu kagungane Begawan Durna. Ngono? Yo. Begawan Durna kuwi ora duwe ilmu apa-apa Bratasena. Dadi kowe nek meguru karo Begawan Durna kuwi janjane kowe luput, janjane kowe salah. Janjane ora bener. Mergo ngene, ngilmu kuwi mung kagungane Gusti Kang Maha Nasa. Ya dat kamur weng dat, ya mung Gusti kang kagungan ngilmu. Ngono? Yo. Sepisan ngilmu kuwi kagungane Gusti. Begawan Durna ora duwe ngilmu apa-apa. Ngilmu sing tak suntak karo kowe kuwi ya mung srana lantaran. Begawan Durna iki mung kinarya dalan. Sing ngupadi ya mung Bratasena dhewe. Sing iso kasembatan gayuh ora ya kejaba mung anakku. Cabagus Panenggak Pandhawa ya anakku Bratasena dhewe.
kuwi sing kudu mbok gatekke. Yo. Aku tanggap karo sing ngendikake Durna bapakku. Yen tonggilmu kuwi sejatine kagungane sing gawe urip. Teges kagungane Gusti Arya Loka. Bener, sing sepisan ngono. Sing ping pindhone. Ngilmumu sing tok duweni kabeh kuwi ora bakal tumama yen to ora diizinke, ora diparingi palilah dening Gusti sing Maha Nasa. Yo. Teges ngilmumu kuwi bisa tumama waton Gusti paring purba lan wasesa. Ngilmumu iso kanggo, iso mbok cake, iso mbok gunake sajroning uripmu sadina-dinane kuwi gumantung Gusti ngeparengake apa ora. Yo, Durna bapakku yo. Paham to kareku, paham to Bratasena, paham karepku to Bratasena. Wah, aku ngerti. Seprono-seprene meguru ngersani Durna bapakku aku wis iso ngerteni. Sartane aku iso nangkep ngendikane Durna bapakku. Gandeng kowe iki pelajar, gandeng kowe iki siswa. Sing ping pisan, gandeng niatmu kuwi arep gegulang ilmu. Mbah kuwi babakan ilmu guna kasantikan, mbah kapinteran, sartane pengalaman apa sing pengin mbok duweni. Kowe ora kena kagiwang marang siswi ya Bratasena. Aku siswa. Pantangane ora kena cedak-cedak karo siswi. Wah, sebabe apa? Mergo siswa nek cedak-cedak karo siswi ngilmune buyar, ngilmune ilang, ngilmune lali kabeh. Yo. Wih, eling-elingan Bratasena, eling-elingan tenan Bratasena. Yo, Durna bapakku yo. Kelebu kuwi ya wejangan kanggo awakku dhewe Bratasena. Yo. Biyen nalikane aku lagi gegulang ilmu ana ngersaning Sang Begawan Rama Parasu, ya Sang Rama Bhargawa. Oh, cilakane aku malah ketemu karo siswi terus lahir Satama iki. Yo. Teges kowe menehi conto karo Bratasena. Supayane lelakonku aja nganti padha karo lakone Durna bapakku. Wong tuwa ngendi sing ora kepengin anake luwih mulya tinimbang wong tuane Bratasena? Yo. Bener. Sing ping pindhone ngene, sing arep tak rembug intinya inti, ahlinya ahli. Sing arep tak rembug babakan alas saka panca. Kena ngapa kowe tak kanthi menyang kene? Iki aku arep ngedeke pawiyatan Bratasena. Kowe arep ngedeke pawiyatan. Teges kowe arep ngedeke paguron. Kowe ngerti iki alas saka panca. Iki kagungane Kakang Prabu Sucitra. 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 Wah, yahene kowe wis cracerit. Cracerit jenggolmu melacat kowe ora. Kagungane Kakang Prabu Drupada ing Pancala. Yo. Nah, iku semana aku wis munggah ning Ndatalaya Prajanegara ing Pancala. Aku wis diparingi dipalilah yen to ing kene alas saka panca iki bakal tak nggo ngedeke pawiyatan. Arane paguron saka 5, ya pawiyatan saka 5, ya pertapan saka 5. Bratasena. Cumangka hanggro sesumbar mawa lendo bumi gonceng kumaludo kuntur gatok wah, Durna bapakku. Bratasena piye? Kena ngopo kowe milih alas saka panca kene? Mbok nggo ngedeke pertapan saka 5. Ngene Bratasena, ngene. Sing jeneng wong tuwa kuwi mesti apa-apa nganggo hitungan. Yo. Wong tuwa kuwi apa-apa wis nganggo hitung. Selagine dina lahir wae diitung. Yo. Wong arep golek jodoh wae nganggo hitungan weton. Panca suda lan sak panunggalane ngono-ngono kae. Durna bapakku yo. Lah saiki tak jlentrehke kena ngapa bapakmu milih alas saka panca iki minangka dadi kekarepane Durna bapakmu. Ya aku nggonku kepengin ngedeke pertapan saka 5, ya paguron saka 5, ya pawiyatan saka 5, ya pertapan ning saka panca. Saka ya teges saka. Kuwi cagak Bratasena, kuwi cagak Bratasena. Saka ya saka kuwi tegese cagak. Panca kuwi teges 5. Teges cagak sing cacahe 5, teges saka sing cacahe ana 5.
Wah, tegese piye? Bratasena. Durna bapakku apa? Iki ngilmu lho Bratasena, iki ngilmu lho iki. Cateten iki, cateten. Bocah-bocah mau ndone ndi mau bocah-bocah ke mau. Murid-murid juang ke mau ndone ndi wong. Iki do tak kon nyatet iki. Durna bapakku ya Cateten lho iki. Sing jeneng ilmu ora bakal dadi nek kowe takon langsung karo Durna bapakmu ya takon karo Begawan Durna. Tegese aku kon golek werdine Soka Panca ya teges cagak sing cacahe 5. Golekana dhewe Bratasena, mergo aku iso wae wangsulan. Ning ilmu ki ora bakal temata yen kowe dhewe ora sing nglakoni Bratasena. Yo. Banjur alasane sartane sababe apa? Teka Durna bapakku ngawe Bratasena ning alas Soka Panca. Lah, Gandeng Brata, apa Begawan Durna kuwi butuh tenaga. Begawan Durna kuwi butuh sing gelem tak jak sambatan. Mula Kang saka kuwi aku dawuh karo kowe ya Ngger Bratasena. Kowe arep dawuh karo aku apa? Gandeng kowe iki muridku sing paling perkosa. Prakosa. Prakosa. Kowe iki muridku sing paling gagah. Kowe iki muridku sing paling ngrasa dhewe, sing paling gedhe tenagane. Ah iya. Kowe tak utus Bratasena, saisa-isamu bangunan Pertapan Sukalima, bangunan Pertapan Sukapanca. Oh, ujaring caplok. Wis dadi sumpah prasetyaning Begawan Durna. Yen to ngasih kowe kelakon iso mbangun wujude Pertapan Sukalima, tak suntak kabeh ngilmune Begawan Durna. Tampanana ngilmune Begawan Kumbayana Bratasena. Wah, njaluk pamit Durna bapakku. Paduka mriku guru kok ule udut banter ing meja. Apa anggapmu guru ki ra entuk udut ngono apa piye? Ah, guru ki ya menungsa. Iya. Lha aku mung guru honorer. Gajiku mung gumantung karo eneke Bondo Ngastina. Iya. Nek ning akeh ya aku nampa akeh. Nek ning sithik aku ya nampa sithik. Satama. Wis tak kendhawu. Oh, kae kadangmu Bratasena. Wis budal arep mbangun Pertapan Sukalima. Takon bangun alas Sukapanca dadi Pertapan Sukalima kok malah ngilang. Oh kudune nek sing arep dibangun kene iki ya sing dibangun kene. Lungane ya ning kene, ora lunga-lunga, malah minggat. Klepat nang ndi kae mau? Mbok bilih badhe pados tukang. Bratasena kok mbutuhke tukang iki Bratasena cara ngendi kuwi? Oh, bangune ngene ya Satama. Kados pundi? Begawan Durna kuwi ndek gegayuhan. Monggo iki gegayuhanku gedhe. Iki sesuk bakal tak dadekke piwulang tumrabot Bratasena. Inggih. Aku ki brahmana. Aku ki derajatku pendhita. Mula yen to aku duwe gegayuhan sing gedhe utawa duwe karep sing gedhe, kudu ndak kanteni kanthi srana aringing napas meneping Pancadriya. Inggih. Niku napa niku? Kayugung susuing angin. Weh. Iki sesuk arep tak wulangke genti karo Bratasena. Oh ngaten. Satama iya. Kula napa angsa? Ora sah kowe ora sah. Oh, kowe ora sah abot iki ngilmu abot. Ditanana Satama. Bratasena kae sesuk arep tak parisi ngilmu kasampurnan sangkan paraning dumati. Sing wingi dek eneng sindene anu kae. Kae Bratasena wis kasil ngentuke ngilmu kae. Nggih. Mbok cobi dalu niki mengke Bratasena dipun maringi ngilmu niku. Wah, nek ngono ya tambah 10 juta Satama. Oh lah, pendhita jare lahir batin kok mengarep golek duit ngono. Iki ngentekke udut pirang-pirang, Cek. Wis bakune ngono Satama. Iya. Awat-awatono lakune Bratasena. Pun bapa arep semedi malah diening. Ndedongan ngersane Gusti muga-muga dadya Pertapan sing iso ngrembaka sartane mencetak generasi-generasi sing iso nentremke bangsa negara Ngastina. Wis tak kendhawuh Bu Purban.
Depate Harya Sengkuni angger Kurupati karo Kartamarma. Kakang Durna ya Kakang. Bapa Prabatur iki. Bapa Durna iki. Oh, enten apa Depate kalih rawuh mriki kaya sajak ora rena penggalihe. Sampeyan tak goleki ning kontrakan ora ana bul mapan ning kene. Monggo mung karo Satama gek sampeyan arep senono, Kang. Hus. Oh, Satama ki anak kula dhewe. Ora mungkin Begawan Durna kok nganu anake dhewe niku mboten mungkin. Terus Satama niku lanang, kula nggih lanang padha lanange, mboten mungkin Depate. Wolak-walik ing jaman kok Kakang menungsa kedunungan Nina lali salah. Ah, sampean iki terus pedomane kuwi ngene ora. Enten apa Depate? Salam taklimku katur Kakang Penemban Durna ya Kakang. Depate Sengkuni nggih kula tampi. Mbok sendake iki dinggahke. Nggih nggih. Klontang. Latihan denggolmu melancat. Nyun pangapunten Bapak. Ngarep latihan ngamen ning lampu merah ngono apa piye? Lho kawanen ngono arep latihan. Nyun pangapunten kula tak meneng mawon lak meneng. Meneng kowe meneng wae lucu ora sak kakuan pola. Enten apa Depate? Bapa depan Durna bakti kula katur. Angger Kurupati kula tampi dawa sami-sami. Kakang Durna, Pripun? kabare sampean arep ngedeke pertapan. Nggih. Iki mapane ning Alasuka Panca lho Kakang. Nggih. Pancen mriki sing ajeng kula deki pertapan. Jenenge Pertapan Sukalima nggih pawiyatan Sukalima nggih paguron Suka Panca. Pertapan Sukalima. Nggih Depate nggih. Aku krungu kabar nek sampean utusan Bratasena sing kan bangun pertapan iki napa leres napa nggih? Anu Depate, Oh, sampean urus ora anu. Mergo anane Patih Sengkuni tekan kene iki diutus Nalindra Ngastina. Kakang Adipati Destarata. Utusan kalian kula kan ngelingke sampean. Nek sampean isih lahir batin ngrungkepi Kurawa teges sampean isih bakal luwih suwe kepenak nyawang gelaring jagat esuming rembulan. Teges sampean yen budi tak sembadani bangga tak rampungi sampean Kakang Durna. oh lole gandang bleguduk manyar-manyar sumorante hawela. Nuwun sewu lho Depate Sengkuni sampean kok ngendika kaya ngoten niku. Oh, apa sampean wis ora tresna karo Begawan Durna? Lho ora kali ora tresna karo sampean niku mboten ning niki niku sampean suwita ngersane Nalindra Ngastina niku sampean pun gelem, sampean pun kebacut, sampean pun nyemplung wonten ing donya politik lho Kakang. Sampean kedang ati-ati. Sampean niku pun dadi pejabat teng negara Ngastina. Sampean pun dadi nujeng teng negara Ngastina. Mula sampeyan nek ngendika aja waton sak kecap rong kecap aja mung sembranan ning sak ngendika-ngendikane sampeyan iku mesti dadi inceraning kawula-kawula sing do meri karo sampeyan sing do ora seneng karo sampeyan. Ning nuwun sewu lho Depate. Enten iki kula ngawontenaken Pertapan Sukalima niki kula kepengin anggen samangke kula badhe mulang dumateng murid-murid kula pun para Satakura menawa supados langkung temata. Napa sampeyan ikhlas nek Kurawa kula wulang teng kontrakan? Napa sampeyan ikhlas nek Kurawa kula wulang teng Cerak Kandang Pedhus? Lha senes perkara niku sing kula rembug. Ning sampeyan le duweni patrap niki lho. Sampeyan utusan karo Bratasena. Sampeyan utusan karo Bratasena mongko sampeyan iki luwih dipercaya karo Sata Kurawa. Teges murite sampeyan sing kedah dipun prioritasaken langkung rumiyin kedah dipun utamakaken menika Kurawa ora kok Pandhawa. Nek ngaten carane, nek ngaten sampeyan niku mban cindhe mban siladan, nek Kurawa sampeyan mban cindhe ning nek Pandhawa sampeyan mban siladan, sampeyan ora adil karo Pandhawa. Nek ngono bener aturi Sengkuni, nek Begawan Durna kuwi lahir kaya-kaya ngrungkepi Pandhawa ning batin ngayomi karo para Pandhawa, lahire sampeyan teng negara Ngastina mung dedilat karo para Sata Kurawa, sampeyan mung kepengin ngrasake kekemul bandha donya negara Ngastina. Ngaten to Kakang? Oh, mboten Depate, mboten kaya ngoten. Sampeyan ora usah ngeyel. Sampeyan ning kene sampeyan ngendika kaya ngoten iku merga sampeyan wis kepaja.
Dipati kula iso jelaske. Ah iso ora. Kaya nek konangan demenan niku alasane kula iso jelaske. Kula enten keterangane. Ah ini seprene ya guru telek. Ngaten. Sampeyan niku wis dadi pejabat Ngastina. Sampeyan niku wis dadi wong sing terpandang teng negara Ngastina. Sampeyan entuk kursi pujangga niku abot sanggane lho Kakang. Sampeyan kedah menggali. Ayo, sampeyan mangendika apa? Sak kelimah rong kelimah sampeyan kudu ngendika. Nuwun sewu Dipati mboten kateges kula mboten lahir batin kanpun para sata kula menika babar pisan mboten. Ning mugi dados ning kamuningan sejati kula utusan kanpun Bratasena menika. Bratasena menika kula utus supados piyambakipun menika mbiyawaraken bilih sakmangke Begawan Durna ngawontenaken sayembara. Inggih menika sayembara Sukalima. Sapa sing iso kelakon bangun wujuding pertapan Sukalima sakmangke ngilmune Begawan Durna bakal kula suntak kabeh kayan sinten ingkang kasil bangun pertapan Sukalima Dipati. Kok malah nganake sayembara barang. Pripun sampean pun cetha napa dereng? Oh, ngaten to Kakang Dunung. Nggih. Angger Guru Pati pripun nggih? Pripun kados pundi Paman Sungkuni? Patrape kang bapa kados ngaten iki niku adil napa mboten kanpun para sata Kurawa? Nuwun sewu. Nek cara Guru Pati kok kaya mboten adil. Mboten adilipun kados pundi? Bapa Durna niku digaji kali wong Ngastina. Bapa Durna niku gaglak bondo Ngastina. Nanging kena ngapa sing dutus Bratasena? Kena ngapa sing dutus Senes Kuruwati? Bapa Durna nek cara kula tesih ngayomi kaliyan Bratasena, tesih ngayomi kaliyan para Pandhawa, mboten samapan teng Ngastina. Dipun gesah kemawon, mboten sadados nunjung negara Ngastina. Kurupati aja sembrono ucapmu kaya mangkono. Aja kemelewat ucapmu. Iki atmajane Begawan Durna ora nrimake yen ucapmu kaya mangkono. Satama kowe wong abdi, kowe ming bature para Sata Kurawa. Kowe kok malah arep wani karo Bendara. Satama tulung ya Satama aja mesakno bapakmu ya nggih mesakno bapakmu. Mboten saged Bapak Prawan. Rumangsa lara ati kula. Harga dirine wong tuwa, harga dirinipun Paduka. Dipun idak-idak kaliyan pujangga Punggawa Ngastina. Wis ya Satama, wis mesakno bapakmu. Bapakmu ki wis dipercaya dadi nujung negara Ngastina. Kepiye wae carane kudu pun bapa iki iso njaga. Sampun, Bapak. Mboten sadados nujung negara Ngastina mboten napa-napa. Ingkang bakal kula kaliyan panjenengan urip mukti mulya kepenak. Satama tulung ya nggih, ya nang ya li tulung. Aja kaya ngono kuwi mesakno bapakmu. Kakang Durna sampean arep kepiye? Anake sampean wae ora duwe subasita sing jeneng Satama niku. Apa sampean kelakon arep jenak suwele sampean mapan teng negara Ngastina? Pun kula aturke, kula ngawontenake sayembara. Kula wis sere. Ning ora-orane mengke Bratasena kelakon iso mbangun pertapan Sukalima. Merga niki Kurawa sak mangke uga sagah mbangun pertapan Sukalima kula kinten luwih apik tinimbang Bratasena. Menungso ratatan. Begawan Durna. Nek mbok menawa Paman Sengkuni karo Kakang Mas Kurupati trima karo apa sing dadi sayembaramu. Nanging Kartamarma taunana windanana. Kartamarma ora bakal nrimake. Bakune Sukalima kudu Kurawa ingkang kelakon bangun. Sukalima kudu Kurawa ingkang nampa. Sartane Bratasena ora duwe wenang tumrap pertapan Sukalima. Cangkem. Satama, kuwe Satama.
bangsat. Ridu mawur Satelek ora tata kowe nguman-uman karo wong atu aku. Kartomarma. Saiki ora mawas mbok aku baturmu apa udu. Mbok aku kesetmu, aku mbok anggap kesetmu aku ora berduli. Saiki aneng kene anane mung mungsuh karo mungsuh Kartomarma karo Sotama. Lah dalah. Sotama kowe mung batur karo wanane karo Bendara, Pak. Kowe derajatmu ning negara Ngastina ming lurah perjurit. Kowe arep wani karo Pangeran Pati, kowe arep wani karo Kartomarma. Ora bakal kelakon kangane kaya ngono kuwi. Nek pancen kowe satriya ayo ketokno watak satriyamu. Aja mundur-mundur kaya ngono. Piye? Lehmu ngadepi aku aja mundur, aja mepet mundur kaya ngono. Nek pancen kowe wani karo Sotama, ning ngarepe Sotama tak tamengi dodo, ora bakal tamengi gigir. Kowe takon kono ngopo lehku ngadeg mundur-mundur? Kowe iki mung batur Sotama. Kowe iki mung wong kere, kowe iki ora tau sikatan. Lababmu kecing ora jamak. Aku mundur ora sudi. Ora sudi aku ngambu abab batur kaya kowe. Menungso ora tatanan. Walah kok lara atine Sotama. Ayo. Jare kowe arep ngetokke watak satriya. Aku roh kowe nantang-nantang karo Kartomarma, sejati kowe ben disawang karo wong tuamu, ben disawang karo bapakmu sing wis dadi pengkhianat politik kae. Ben disawang karo bapakmu nek duwe anak sing watake kaya satriya, ning nyatane mbel, nyatane gombal. Ora ono nyatane babar pisan. Kowe tak suwarani ming koyok, tak suwarani untumu ijo kabeh, ababmu kecing kaya batang, kowe lara ati, kowe dudu watak satriya nek kaya ngono carane kuwi. Bangsat elek. Ayo. Nangis kowe. Nangis kok. Ora ndek puna ngegung-gungke nek kowe anak Begawan Durna. Ayo. Nek pancen kowe nyata arep wani karo Kartomarma, aja mung Kartomarma. Kae Kurawa kabeh 100 singkirna. Biang sak. Menyanak diatur iki jalukanmu karep. Jar kowe. Sambato. Wis kaya ngene kanane
sapa sing arepmu kowe pomijen kowe ya Kurawa wong satus karto marpa maret ora penak Sambato Hot Oh ayah jadian jasmu Wah mati ya Oh ayah Oh ayah mati aku Wah aduh aduh Oh bangsat elek Aduh Hot Hot Oh ayah Oh ayah Waduh mati aku Sambato Hot Oh aduh mati aku ayah Waduh Aduh Aduh Oh Aduh Oh ayah Oh ayah Wah Mbok kira batur ora kalah karo satriya kaya diapur. Oh. Wah, oh, isin mosok kalah karo biayi batur kaya kowe. Oh, biar. Seret iki mbok didoni. Loh. Yo, watuk to kelaran to kowe. Oh. Oh, ayah, pasti aku. Oh ayah, oh, ayo, umbrok, oh, aduh, mati aku, aduh, wah, oh ayah, waduh, oh ayah, oh, wah, lara om. Anak Begawan Durna iso malih apa wae para rembelane oh apa iki oh ayo oh rekane membo-membo kowe Barat. Membo kok dadi satri awake cilik kaya kowe. Biar kowe antem pisan amruk to awak cilik. Waduh ngono. Oh, waduh. Oh, ayah. Waduh mati aku. Oh. Oh, ayah. Oh, oh, ayah. Oh, ayah. Waduh. Wah.
Mungsuh cah cilike kok ngalah aku ki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Satama menang, Satama menang. Isa dadi apa-apa, isa malih apa-apa Satama menang. Lho. Oh, lah dongane bapak. Beh. Lek kene lipat. Siar. Sian. Hop. Oh, ah. Ya. Wah. Mati ya. Ada. Hop. Ada. Wah. Ada. Wah. Ya lah. Wah. Waduh. Soto mojo banget. Wah. Duh. Yo alah. Wah. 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 Mati aku. Aduh. Wah. Bocah kaya kene kok. Bocah kaya kene. Duduk kowe, duduk. Lungguh. Jigole. Ngendel-ndel kowe. Ya kowe. Ngendel-ndel kowe. Ngantem apa? Ngantem kok cek belang cek. Wolah. Kowe alet dadi pengkhianat kowe ya. Kowe biasane nek pulang apa-apa kowe ngewangi kula apa kok. Saiki kowe malah manusia macam apa kok itu? Macam mana pula kau ni? Ayo. Durmagati ora sakukan bebangal. Piye? Wah, jane jan. Saiki undak-undakane ming Durmagati ngono ya lah nganggo laden. Terus lah bocah kalau aku. Tak basanono nek mung arep keprukan gunane apa? Weh lah, jangan lawan. Jangan tanya iki pengilan mati negara Ngastina. Ya malah. Wah!
Wah, telek. Aduh. Duh. Sinten iki? Mbok yen oleh kowe iki. Oleh pripun man? Wah, malih tengeng niki sirahku lho. Piye lah kok isa gulumu muntir mburi kaya ngono. Walah. Wah, nembe kelingan nek Satama niku anak Begawan Durna. Muga Begawan Durna niku ngerti titik-titik saraf sing lemah niku pundi. Lah mesti diturunke kaya anake Satama. Walah. Lah niki wau cengal kula dipujiat terus diuntir malah kaya ngeten iki pripun man. Walah malah kaya Prabu Pandhu lho. Hus. Karo pamane kok kaya ngono, ngrasani sing wis ora ana. Lah nyatane nek tengeng tenan. Aduh. Aduh. Pripun iki, Mas? Wis kana pijet ganing sangkal puteng ana ning palur kono. Kowe ngapa kowe pincang? Waduh, Man. Wah. Satama midak jempolku lho rasane bae. Wah, kowe pangeran Pati kok lakune kaya gareng. Kajengipun. Nyatane kaya ngeten mawon kula tampane. Acu. Kowe ngapa kok muring-muring? Sigol lho. Catama kula nembe kelingan ya, Man. Ngapa? Catama niku anak jalan. Sikile ya kaya jalan. Terus Midak cikil kula niki mang delok niki nganti gepeng niki lho. aku malah kelingan film kungfu Hustle jene. Sing dipidak sikile nganti gepeng kaya lempeo kaya ngono. Kaya lempeo kaya cembalangan sampean niku. Ngalti wong sikile dadi klipik kaya ngene niku bisa sampean niku bisa nulungi apa pripun yo jalane. Wah. Dul cacana lacang guyu kok patak watu laimu. Oh, nesu nika. Ayo. Sapa nek sing arep wani karo Aswatama? Tak pesthekke. Sakniki Bapadura mun dadi pengkhianat negara Ngastina. Sampeyan ora sah kok cangkem. Bapadura arep mukti sakarepe, ora ya sakarepe. Lah kok malah melayu tur Mayo. Oh, aedan. Oh, padha. Satama anakku. Ya Satama. Sungkem kula katur apa penemban. Nggih. Bocah kok lewasis. Namung aku rong tau ngajari kowe gelut ki aku rong tau. Aja-aja kowe gabung gangster to, Le. Mboten Ngastina kok enten gangster niku. Gangstere nggih Kurawa nika. Oh, menungsa ora tatanan Kurawa. Depati Arya Senggeni kok dadi kaya ngono. Oh, ya wis. Bangkune kowe tak kanthi ayo. Ndedonga ngersane Gusti. Ndongake kelawan Bratasena. Muga-muga kalih sering sambi kalesa mungkasi sayembara iki. Satama, monggo Mbah. Aku bapakmu goblok. Anut lakuning
Kurawa ngene ngelingana patine sang api manyu pripun Paman Senguni Mas Pra tanpa guna kok nggih oleh kula ngemutke kalian Kakang Durna mung dintahi kali anake nggih menika pun Satama manungsa ora tataran cetha Begawan Tuna arep dadi wong sing merang kampuh jinggo kelawan negari Ngastina. Lah witekna pripun? Ngeten mawon sak menika ngeten mawon. Kados pundi mawon? Kula pestheke mawon. Mangkene ngantos Bratasena kalian pun para Pandhawa kasil anggenipun bangun mertapan Sekarima. Kula pestheke lho nggih. Mengke sakderenge Kakang Durna ngresmekke pertapan Sekarima kula suwun. Kados pundi? Kurawa tata gelar baris. Sakderenge diaku kalian pun para Pandhawa dipun pateni. Satemahing sak mangke Kurawa saged ngaku yen to pertapan Sukalima menika ingkang bangun Kurawa. Cerdas banget. Durna arep tekan sepira banggamu kowe.